mati saking tangan kula. Sekop. Iki. Oslo. Oslo le. Kowe tega mateni aku kok. Kita enek sing gelem mati. Kurang marem. Kirang marem lho sing Kurang marem. Coba tak gedike ndase. Ayo. Kula Gusti Putri. Kowe abdi sing tak tresnani. Tinimbang kula gesang wonten ing alam donya menika piyambak. Guna apa? Kuwi becik kula nyusun